Wong lanang kuwi sakbenere ora wedi rabi. Nanging luwih wedi karo gaya hidupe wong wedok saiki. Dheweke mikir iso ora ya aku nyukupi gaya hidupe. Soale wong wedok saiki kadang luwih seneng pamer gaya hidup ketimbang juga hubungan. Lah piye soale jajan yo kudu neng mall, foto kudu nganggo ipon. Lah kene jajan nek nggon kuwi kadang-kadang malah lawuh. Jangan kecut. Indomie kuwi wis banter-bantere. Nek kono tumpakane Nmax, lah kene Supra buntut. Lah akhire dhek mikir, kira-kira iso nyukupi ora ya aku ben lumrah karo kancane. Apa meneh sing disenengi anak siji-sijine, anake wong sugih pisan. Ya iki sing dadi beban. Durung kok nek pas nikah kuwi mesti njaluk dirayakke ewoh geden, nanggap campur sari, nanggap wayang, nanggap reog. Ya, dadi mumet atine mikire tekan rono-rono. Bareng dolan nyanggone wong wedok kuwi mau, ndak wong tuane ya mesti tekok. Kira-kira hubunganmu kuwi kepiye to nang? Engko nek jawab gur kekancan wis kadung seneng. Pengen jawab serius, urung di modal, jadi gur klecang-klecom. Ya mau tidak mau, gelem ora gelem, ya mesti ngekei keputusan. Bareng kei keputusan, nggih serius, nggih sejatosipun kula niku tresno kalih anak jenengan. Ya karo klecam-klecom, lah akhire ya mesti gek ndang-ndang sing wong tua, wong wadone kuwi mau. Lah jenenge wong tuane wong wadok ya kuwatir engko gek kepiye. Ya akhire demi anake lanang ben dihargai, ya mestine sungguh raketan nabrak-nabrak sak pola-polae. Sisan melu dedonga muga-muga rumah tanggane langgeng, ora gek gur sedilu rong rampung cicilane wis bubar rumah tanggane ya iso jepat pikire wong tuane.